suruh munyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi nih channel Vino suruh mau ya. Oke guys, pagi kali ini guys, tanggaku kenapa? Tanggaku ini mau gosok bu. Kenapa guys? Coba perlihatkan. Bocah ini dulu guys, sepatu boros ora bayani. Sing kene ini cek api yo. Iki ngarwa nek no coplok nek no coplok. Engko diumbah terus di lem apa di jahit no. Coba saya tak dulu perbisa masa saya enak saya ngerang lagi nih. Oh iya ini singkawak ibu lalu singkawak gisi enak enak sing satu balik nalu yuk kita balik nalu yuk sikile mangap guys tragedi sikile mangap tung gentak tung tung ya misalnya sepatu dulu dari ibu sepatu yang lari apa Om Rahma dari Om Rahma itu guys untung untungnya kaos kaki es walker misalnya entah kayaknya aneh ya, jemri mong, ini ngisar kok kayaknya ora dibah terus di ini sering di biasanya dibah ya, di ini yang perlu jadi budal setung jadi ini apik loh sepatunya, belakang masih bagus cuma ini depan ngekek lesu, jaluk dipakani tidul ya weh, di bengi terus bubuh bengi lah weh jelas keadaannya aku kurung apa nih nyetel konten Vino lah weh guju nih weh nek sing ini bagus cek bagus loh sing itu engko tak umbai engko terusan tak kongkon tak lem lah lemel tekwa ah mah di lemel tekwa ini mau mana bang pasar di anak-anak pasar anu itu kayak gurih ya. Tapi kui pas pas sesak. Wahi. Ya, yuk pas ya. Cek lu wah. Cidi. Yo, biasa anu lu wah cidi. Dulu turunnya bengi tapi kok tangi esok ya. Ya tapi biasanya nek omah ra tangi esok ae. Heeh. Alam. Dulu yo entar turunnya heh. Sing kon tangi sapa? Iki kok gede. Duh, kok gendah iki ya yo kene ani sesuwa astagfirullah pola iki lho guys ya Allah ya Allah bangetan bangetan jos wi kene iki gak ngarah suwe iki ketoke paling gini lho yo ketok enek dianu di rumah aku mau aku dadi nahane ibu sok kumis siji yo wis senengan aku senengan guys kemis depan tapi orang kemis depan orang kemis esok kok uangnya harus pulang gue pulang apa ini ya tuh? Eh? Mulai apa ini? Gak gendah aja ya wes sih akhirnya kemis esok kita bakal tak ubah ya sekilnya mangap sekilnya munyu mangap teman-teman muka duit kayak gurih dan sarapan oke okay, ya? Ya? Ya langsung ya guys teman-teman. Oh, udah selesai makan sama apa? Soto. Mbak, apa? Oh, jangan tempe. Jangan tempe. Kian ku soto ku malah ijek. Iji soto nem. Ini kulkas. Duh, masamu. Jadi punya masih depan mangan ambek anu. Udah.
enak iwak bareng ora dipangan wis bar tak ngedek dak mambu. Jajanan tempe saiki. Iwak badirang ya. Kalau enggak kok lokasi. Kan tak campur ambek an tempe terus tak anget. Belo dipangan ini lah tidak. Mamang cuci ikak ora tidak no mangkal aku. Lah ini ruwet. Marek guys. Wis marek iki. Enggak ngedek. Sepatune wis anyar. Sepatune mangap sing kawak, sepatune wis tak ubah ki mang langsung tak cuci. Dijahit. Dijahit-jahitna ya, Pak. Wong pucuke iki, Pak. Pak ndak iso. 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 Wong tak kandel sandal iku lho. Arek kurang saithik racik. Baterai membutuhkan tenaga. Mbak sogrok ya jahit nek sogrok. Ya jelas ae kok ya Pak yo nek ra disogrok. Dijahit iki kudune disogrok. Wong nek tak sogrok nek ra disogrok abrem jahit. Wis ndang ngono ayo ndang budal kok. Wis jam setengah pitu lebih. Mari kipul. Mari kita pulang. Mari. Mari iki saiki tanggal 8 kok yo. Apa? Tanggal 8. Iki lho enak banget iki film. Alhamdulillah kita. Wong nek seger. Nah, terus tak resik cak iki. Gak resik ya. Oke guys, yo. Apa yang ini tuh? Lola aja. Ki mang ki ngomong, batik sebelah apa? Yo wes 1000 lali mau disusui. Apa nih orang ini? Oh, alah nongkos sak mene-mene mong. Tuku tahu. Tuku ngono lho, piro sak mene. Iki aku tuku 2000. Yo nek ngono ki enek ta. Wong. Iki dipangan penak ya. Gak iso. Ini ngembah serami kok apa? Mecicang kok nek berbang. Kok ngembah serami iki mergake akeh dimon digendeli ngene iki. Emang kuwi ngembah serami. Lah gak kentung sing utah ne. Batek mencret tak kakang. Lah mangan sak piro ndak gedene sak timbo ku lho. Sak timbo 3000. Anu. Iki lho petane nah. Mbah Damis mangan. Walah kuwi jadi ngene iki. Ya tembus ya. Aja ning kono. Aku iki jukuk kene lho ora ketok. Ora jukuk dhuwit engko lho kok mburi jupuk. Entuk nongko yang bosok entang isine gede-gede wae rezeki iki tapi ketone sing tak. Iki dina Rebo menawa. Dan iki seneng. Hah? Wis seneng. Kondi. Ngeta. Oke, wis beda besa. Oh, kayak rezeki. Lah momo ya tiga ya ae kok yo wis piye neh. Heeh, ora apa-apa. Yo tak tambani lah moh yo wong ngerti nek mbok malah disenengi guys aku dhewe yo ngono aku ki lho. Ngono kuwi syuting ambek wong yo. Ini gak sah mbak, gak sah mbak. Mbak kesalahan, kena mbak gue tuh popo. Ini apa yang ngomong, bilang kera. Ini kok pasar, emang ngomong. Kan gak kok omaku. Resi iyo. Ada ada harus tak resi ya, kulkas lo tak gua ya, enak enak kulkas opor. Tapi gue resi iyo. Kuturah itu. Iyo kodong salam keraya di tempat sini sabun gue pasar. Lo kulpo member c. Kulpo ember ya tidur, kono payu pernah tidur. Payu ember. Di kaki tengah lo kita. Di panah ini kono. Ireng-ireng iki sore. Eh yo. Nek ngantene dhewe. Kok kok bawa-bawaan kono pandane yo eling sampean yen ngerambu pemirsa yo. Kok nek gotu bawa-bawa yo gotu ku takut tuku sabun, takut tuku apa lah nek. Yang penting aku sak iki nek pasar mah ngetok sing tak penting. Aku ki ndek ngingi anu, tak ceritani. Lek pas ning ngelik sri karo kon rono. Ya apa? Mereni dulu, di Senin. Wah, ndekane kaya. Yo. Terusan kurang mana kalau nggak terang banget. Jadi ini kena anu kok sibuk. Sibuk. Saya rewang ke badan mesti. Terusan. Terus. Kenapa sih nggak aku ya Rohi? Anu, ya kata ini kan ya kok tidak mula. Nada kurang kecil. Kok tak kei? Nada kurang kecil. Tak kei. Maknya urun nopo, urun waloh. Urun sih. Nah aku nengah itu kuno ngomongin Mbah Rami gak patek lagi, gak enak ya kayak entah lagi kok legem. Aku kangen kan tunggu-tunggu kini gak kurang roh rasanya emak. Neng jeruk ya neng nongko. Sing ilham aku lagi teko gini. Kalau mbak dah mangan emak aku bermangan. Kalau kolak neng kulkas emak bermangan. Kau kenapa ya apa apa deh emak ngono gak doyan bubi. Mungkin ngono. Kau ngorok. Doyan ada gak doyan kena apa ya? Aku bermangan cang. Terus bayang ini. Kau kena apa? Dikongkon mangan deh emak. Gak popo dah aku. Gak tiga hari. Aku jepuknya. Mbah, mbah pek no anu mbah. Pek no walah mbah. Kena apa deh emak di mek dewe? Gak ada ya. Mbah gue
Saya ngolak aja aku, orang lek Misri. Ngolak mbam yo, lek sedikit cek orang marah. Mbah Darsa pemirsa ngono kuwi pengen ngolak enek nangka nek apa niku dikok nek IP kuwi gak ora kolu mangan wong ketok wong alim lho mugi ngono. Aku gak nang omah gethok-gethok ora mergawe ya mbok opel tak pangan apa-apa tak sakne. IP kuwi alim lho wong. Ini kan ini lho cek ya. Sik tak kan rapi-rapi ya. Tuku lah ning gone ambek Mbak Jan ndek ngenane. Mbak anggap kondi wong ape masak yo. Ade enak. Angger lho apik mawon lah sik iki sot lah wong trae wis suwi wis. Kulingi. Iya iya wis enak 5 dino luwih kok. Oh apa tak ora usah masak engko mangan kolak ae. Lho lah kok duwe jangan nang tempe kok ngene mak dam sik. Aku soto ku icek kok. Soto ku dipangan tapi iki aku nek mangan apa-apa ya harus nang dintekno. Ndak enak ngeti sak piro nang dintekno misan lho. Mbah Iman nek gua nek olah-olah apa lae koyo ngono. Sambel cek ngono sambel. Sambel kentang. Sambel. Sambel terasi. Iki cek tak kek kulkas. Aku mah ngapa tuku semangka jare 10.000 ya gak sido. Kok maksa biasane nek 10.000 ya opo sing cilik nek opo ki delok. Nek sing saitik kanggo ora bosok nek kek kulkas iki marai kasuwan aku nek matan mangan. Ya Allah, boleh ora kek dipangan ta wong. Ya boleh ya dua lah ngono. Ora enak, enak wong iki. Enak lah ya nek pulang ya opo ya boleh. Delok. Nek gak enak wis ra mesti ya. Ya Allah ya Rabbi. Mergo ki ambes suwe. Aku adik ana apa tak godhog. Iki paling 5 tahun eh tuku nem. Bener. Ngono kuwi ape masak gak sido mbok enak opo enak opo. Dino Rebo, guys. Ya durung ana rezeki. Kau nak nak matu jenengnya suruhmu tak pak? Kau nak matu jeneng gua nak aku? Enggak tak pak. Tak mau itu apa-apa buah. Enggak tak pak. Aku ya buta kok. Jeneng suruhmu nyoki. Parunan parunan. Nomor piro karean kok? Yo karek aku wong kok titip kok. Titip kan nang suruhmu suruh apa siji? Titipi karek sing duwe yo guys. Masak titip aku saiki mau. Merga dipinteri sing dititipi saiki nek titip parisan. Wong titip ora tau bayar cah. Nyek, ora tau bayar, dik gas dik opo ngono mlebokno. Mulane aku membayar. Aku perlu enek wong itu lho. Enek wong ya dikubak lah mbak lho. No. Terayo dik wis aku tuku ngono kuwi seneng menek tema tak tuku. Aku malah gua-gua dik saiki aku mah saiki ape wis gak tuku. Alah alah ngono laran aku gremeng sik guys. Ora, aku asine yo ngono tapi iki wis tak masak teng. Loro tok masak iki lho loro tok. Ya Allah ya. Malah le. Malah aku yo yang manengan lek yang tuku ngono kuwi terus kebancut apa. Iya guys, ini sudah aku Allah. Iki terus apa jenenge iki? Gedang ambek nangka tak ngene mbok isi pora lah. Iki gede nih buat sakmu nih. Ntarai. Nolor nolor koyo. Anu. Aku nggak nunggu lak nih kene guys. Ini tak anu nih sih, tak umpah sih yo kyo. Aku nggak lagi mau gak mau. Si kelam aku potong, si soteng. Gula aku sekilo, gula abang ada. Wis. Sekilo. Iya kemana mak dah misalnya. Kayi bu kayi. Mbok kayak iki kalau HP-mu. HP apa sampean? HP-ne anu tangi turu juga. Oh, alarm. Ya wis, guys. Iki lho. Mak kok cunyuk-cunyuk tenanan ya, Mbak? Apa-apa lah ngenekan iki kok nek dawa kloter mergo ngene iki lembut anu. Nek ngene kan kok sak emploan ngono. Sik guys iki ya aku dadi ning kene sisan. Mergo iki momot iki anu kok kloter iki nang kantor. Nganggo dom pandan jaluk sapa iki? Malah belerang iki. Icer kuwi lho, samping omah. Ben merambat ngirin cing tamplung noknya sudah umur sak durung pandani sisan gimana jaluk Mas Budi wong ge enek mek tapi aku WA wonge wong dibuka lek mah katanya ngeteruan wis jauh podo mbek sindut kita masukkan waloe guys ben
umop ben meduk sik kolakean. Umop langsung dilebu sembong ae gulune kolong. Engko nek umop langsung gendisnya. Oke, teman-teman, esuk-esuk nggih kolak lho. Gara-gara apa? Kurangan. Non! Ya apa sayangku, kamu kok baik sih? Ini uangnya sayang. Kok kan bayar dhewe jere ngono? Ngono, Mak Jah. Iya, aku wis tak bayar. Kok kok dhewe aku pengen ngon kok Mak kudu nganu. Ngising. Heh. Aku gawe kolak kok tak kei. Aku mang mek bandane lek mane ndi lah nek sekolahan. Lah kuwi ning kulo omah. Aku mek ngene. Ya wis, Rana, ndang mulan. Oh. Makasih ya. Oke, guys. Hihi. Wow. Sudah anu. Ini gula merah. Emang tak kecek. Pasirnya separuh kuwi. Pasirnya separuh. Ini kita separuh sik nek kok sepertiga. Sepertiga. Iso, sepertelu dek gak iso. Biasanya terus enggak pirang. Oh, alah yo kok ngamen. Nek naleni yuk bayani. Nah, tapi kan tanyu ambrol lah ini. Ini plastik kandre kok. Dia terlalu di sektor dia kok ya ayam mati wis. Jangan di ngomong. Ini pada ini. Separo. Duh, wes cuy. Daya kok cepet kok separo. Wes. Daya wes. Aku wis adeke sepertelu malah ngomong ngono kok. Tak kon sepertelu jane kemang. Kuwi gak separo iki, Mbok. Oh, gak separo. Gak. Oh, separo ya. Oh, berarti plastike mung nek sing talenane akar ya. Talenane bundel-bundel. Uyah. Uyahnya seberapa? Perdana guys, iki aku gak tahu. Saiki wis piro sih, Mbok Tori? Masak ngene kan. Iki saiki wis piro. Den anu percuma untuk engke ibu. Dadi ibu ora kabeh kok lho. Kita uyahku, uyahku. Iya. Nggih, Mas. Oh, ya aku entek agak tukulin, bakulane ngene. Dengenku ya iya. Ya ora ora jenenge ya ora biru ya cok 2500 3000 kok. Iki ya cok rego 1000 kok ora ora. Bisa kakak lho. Ini ya sin. Wes. Wes ditunggu dulu. Dong salam. Dong salam kuwi digung jangan kok ora masuk meneh, Mbok. Aku itu gak bodoh-bodoh amat, Mbok. Dong salam kan. Jadi, kok ndang nek wong nang sik tenan, ora wong. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Oke, guys. Wow, sudah. Ya Allah, Mbok, ambune sokre. Ambung apa aku rasa anyake kan dadi sembong apa gedang apa? Gedang sama walah delok teman-teman. Ini duk. Ya sudah lah. Kata kan dari Mbok dan semua kudu dan tempat. Semplono gedang rojo sama apa sih nongko ini pengen tanya Mak Jah. Ini kobong lo pasti pinggul titania tapi gak edek nih pinggir kupingan nongko ambek gedang kurang tape tok dan tape gede Mak Jah rongnya udah nongko kemak terus langsung tak semplono ininya santannya guys mateng gede-gede tok perbisa iki lho guys, wah ger iki. Walah mbok pek kok. Wes, wes buk iki, Mbok. Poncing tak kaane sithik wong soale ndik mang di jalukno anu. Menyegar itu duduh. Keren. Ya Allah. Tapi bening iki, Mbok. Mare santen kara, guys. Kara aku enak 5 kudu. Oh, kayak 10. Entah ini sampai anu sih ya, teman-teman. Tutup ya, tak tutup ya, guys. Engko gen anu pecah. Santennya ya bening malah kaya anu lah. Lah saya jadi lagi bola. Sipinya. Dojo. Kurang lagi.
Wah, wow, lah nek ngletih kok. Astagfirullahaladzim. Wes lagi. Wes karek kowe jejak. Wes. Jejaknya teklakno tak icipane. Ngletih kenapa tangan-tanganku dhewe kok. Halo ngletih ping selikur. Kowe kowe tak jarak kowe tak prank, tak ngletih ngono bar mbok lara dadak tenan. Oh eh. Wong tak suwe-suwe mbok prank nek kenta tak prank. Wah, lah lagi ne. Kenta tak prank lah kowe. Mulane tak ngletih tanganku bar kok diloroi ben. Gawe ini kan ngeprank wong pemirsa. Kenten tak prank suatu saat aku pengeprankan yang lho, kan ora roh sing ngrung. Segeran, guys. Mak cah wis teko. Susuke anu, Mak. Amplonge dua. Dua, teman-teman. Tapi lah, mari sedep. Ya engkau semua. Udah belonjo Mak cah. Nek nongko, walah. Tape pedang iki sing marai abang ki opo kemeng iki lho abang lali aku guys iki dia sudah umek ya wis umek iki dan iki ngene iki mung tak longe sing ngene make tak kayak gini kok mudak ae wis wis umek semua tak matiin. Oke, terima kasih semua sing wis menonton. Berkah barokah, rezeki lancar, sehat, panjang umur. Mbak Lipa pamit dulu ya teman-teman. Jangan lupa klik tombol subscribe, jangan lupa di share banyak-banyak di bawah iklan rezeki dan terus bayaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, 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 ya, dadah. Ciao.